lakinipun inggih menika Kang Garwa. Wis dilalugi kemanten kakung rucatan lomidak wiji antigo pinidak ing padha pecah sak nalika pecah wiji dadi gumelar ing alam padang kambang kumambang sekar triwarna ing salebeting bokor kencana nuninggih sekar mawar melanti miwah kanthing lamun towi nawaring kembung manis lumantar kedaling lati dadi babukan karya tama ingkang anggung kumandel-kandeling pandhoming mitra tumanunging tungtunging nala paripurna mitak wijadiga temanten putih amiji ambeanipun ingkang raka kang minangka angicali saliring sukerta mugi manggih raharja kandilir gumanti anggenya temanten putri miji yamanipun ingkang raka kanan saha giling arsa kajujung dening temanten kakung ingkang winastan upacara junjung derajat kaestinga temanten kekalih sampun jumeneng ajawat asta panatane busana ngasta sarat sarana ingkang winastan kendhi pratala kang kaisi toya wening kasuntak ing bantala tepung gelang paribasanipun bilih bapipun temanten sarimbit linambaran kanthi weninging manah miwah meneping kalbu mila kang tinemu namung hayu hayom hayem miwah tentrem kanthi pemuja pepujenipun sang juru pangrengga busana kenya nasta sarat sarana mugya kinembang kamulyan kinembung ing karaharjan tinebih ing sing Cinakerta bagya mulya kang disejo tumeka kang dituju bakal tinemu kang disalang dadi gampang jumbuh kang dinayuh rahayu ingkang sami tinemu paripurna ngasta sarat-sarat kendhi pratala sang juru pangrengga busana ugi ngasta panjang ilang utawi iker dumadi saking janur kang dipun nam wujudi kados bokor isine jajan pasar dalah kok bakal waradi kang sinanggi temanten sarimbit kineker tali ning akrami mila kedah saged hal memperpring hawa nafsu amarah alu amah sumiyah dalah